Pedro. Nun. Mangkat. Nggih, nggih. Kowe mikir apa ta, Truk? Sing tak bayangi lho kok. Godhosmono gedene kok sik dikongkon aku. Iki ne Werkudara ki jalan ora to, Jan? Apaan iki lho jeroane sirah Werkudara ki jalan ora? Ha mbok dhek iki mlayu bali godhone jukuk dhewe ngamuk ora ketok linggaya to. Ha isane keming. Wah. Pedro. Jukuk ke. Mati. Ayo uncali tombak jebol dadamu. Wah. Entekno tumbakmu. Rocok tumbak. Bubar barisan Pandhawa. Mati dening aku. Wah. Ayo entekno tumbakmu. Ora apa-apa. Ora nyawang Werkudara babak kulite wae ora. Ayo mati we, mati ndi. Ora ana wong mati. Ora ana wong tiba. Wah. Nerak pacak raja ngangger. Konangan Werkudara tak glundungi godo. Entek wadya balamu. Mati we, mati apa? Mati. Nek temandang kok nyenengke wong mresani niku nyenengke. Iya. Ha piye to? Awake gedhe bagus. Temblem. Temblem. Panah teko mung dicethuk. Tumbak gedene kaya ngono mung diclok-clok. Iya, Petro. Pangestumu tak jaluk. Oh nggih, mesti kok ya. Minggiro ndak keneng. Isih akeh sing nguncalke. Kang Bagong, apa? Rene ya le. Delok wong perang. Wis ku apik jatilane. Wong kon delok wong perang kok apik jatilane ora. Rene ya to. Ndara Werkudara gleleng tenan iki. Iya apa? Heeh. Oh, delokne. Wah, Petro. Nun, Apa kowe durung tau diajari karo Janaka? dereng. Ngetutke Janaka pirang-pirang taun. Nampani tumbak ora diajari. Wah. Pripun to? Tangane digegem. Ngeten. Iya, Terus madhep rono. ngeten. Iya. Terus Nek ana tumbak teko diantem. men pitil tangane ya. Macem-macem ora. Ha kula niki mung batur sampean satriya kadidane pilih akeh satriya kula batur tuk ngono ya prol tenan. Jajal sik. Hah? Jajal sik. Bismillah. Tuk ngono. Driji kula niku isih tanggung ngene. Apa? Engko nilai ndok pitik maksude. Sampeyan niku seneng. Oh pikirane sing ora. Ya wis. Tangane digegem. Ngeten. Yo. Tumbake diantem. Bismillah. Mati dening aku. Piye? Mantra ngene. Mari. Lho kok mari ya? Gleleng tenan ya. Tangan sempal kok ping di mari. Ngono ku geti ra metu neh. Nyoba ra le? Ora ah. Aku seneng nyoba sepatu kok. Tak sikut raimu lho kowe. Omongane kok marai mangkel tusia kowe iki padha. Apa hubungane?
digegem madhep rono nggih abdine Werkudara kena tumbak babak kulite lak buang kalen pun buang kalian mawon cah jirih mati dening aku apa ta? Ora apa-apa wong tok endane kok ora. Niku Den. wah benaran Kejem iki. digegem danem piye Ora apa-apa. Weh, tenane, Gong. Lho kepiye ta? Aku bengok apa piye? Aku sambat iyong apa piye? Krungu apa kowe? Tenang-tenang saja kok. Wih lah kok malah ampuh kowe tangane. Lho ket biyen to. mati dening aku tambani meneh Piye, Mas? Ora apa-apa. Kowe krungu aku bengok apa? Ora. Ah, tegese ora apa-apa. Lho kok tetes-tetes ngono gede kok. Arang iduku amingan. wis Pedro Nun. cukuke kataku Teng pundi? nang pesanggrahan Randu Kumbolo wis tanteni kene wah penyang Nggih, mangkat-mangkat. wah mati Werkudara ora ana wong mati Pedro Nun. mangkat Nggih. Kowe mikir apa ta, Truk? Sing tak bayangi lho kok. Gothosmana gedene kok sik dikongkon aku. Iki ne Werkudara ki jalan ora to, Jan? Apaan iki lho jeroane sirah Werkudara ki jalan ora? Ha mbok dhek iki mlayu bali godhone jukuk dhewe ngamuk ora ketok linggaya to. Ha isane keming. wah Pedro cukuke kataku mangkat wah Mumpama padha dedeke tak tantang wingi-wingi kok. Mintekne aku ki kawula dhek iki bendara. Nek kongkon sak penake dhewe. Pomo padha gedene awake tak saduk wingi-wingi. Karepe piye wer. Jen padha jen aku ya ngono. Nek krungu wonge modar kowe. Gong ayo dijukuk le. Ayo. Luar biasa. Ini kaya ngono anti. Suara perang anti krungu saka kene. Edan ra. Bratayuda iki rame tenan. Jarake adoh kok isih krungu. Lungguh. Saking gayenge perange. Angkat dhewe. Kongkon Ndara Werkudara nek ra ngrampungi karya ndak dikira batur sing ngono. Masya Allah. Ora kuat obah we ora to. Oh, apa cicim? Wicip wajigur. Edan apa tenan. Bang Bagong. Apa? Kowe iki menguni apa kaya adoh banget ora? Rene le. Ayo ngusung gada le. Ayo. Piye? Ora kuat sawangan, Pak. Obah we ora kok. Ngetokke tenaga wis kok. Delok ya. Dimatke. Dibolir. Wih, apa sih pengen
Wah. Waduh. Nganti panis ya, Kong. Saking dene lehmu ngeden kok aku. Ganti kono sarunge nganti kuning kaya kuning jengkolmu ora. Lambene. Wong ngusung gada pusaka ki ndonga. Oh iya. Sak iso-isane. Oh iya. Ya apik sampeyan. Saged ta mumpuni dina wilujeng sambil kula widina ngantos sak terusipun. Wondene ingkang jagi pojok desa kan desa jeneng baru-baru menika katujaken dhateng kula bengi sampeyan gawon saged ngantos sak terusipun. Wondene wajib menika kagem kula piyambak ngantos sak terusipun. Di sawang. Ya. Piye? Muh, ketoke arep obah pisan, Gong. Ha? Kurang sithik. Tenane? Heeh, aku weruh kok saka kene dhuwur ki semak giyer ngono kuwi. Ha? Lho, ta dhuwur kae. Terus. Katut to, Gong? Ae. Suarane ketok kok. Nek suara angin mesti mabrot ngono nek nganti matret ngene mesti katut. Aduh ra ono banyu, Tru. Wis luweh ora. Senengane kok. Gus, iki pripun mboten sik kuat kok sampean niku. Ri. Wah, kongkonan para kawan mindho gawe. Nek mangan kaya wong waras, nek nyambut gawe kaya wong masuk angin. Loh. Barang sing nyekel sing duwe kok mung maknul. Mau aku nganti lara kabeh awakku. Loh. Wis keangkat ta? Wis. Aduh tiwas nganggo pampers aku. Gilane kok ora. Nggo persiapane kalangan